warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan nami kula Nadia Puspasari, absen 29, kelas 12 MIPA sekawan. Kula badhe presentasikake tentang peta konsep teks drama. Teks drama yaiku karya sastra kang ditulis ing sajroné wujud dialog kanthi karep ditontonake déning aktor. Jinisé teks drama adhedhasar cara nyajikake lakon, yaiku ana drama absurd, drama waca, drama sedih, drama domestik, lan lain-lain. Adhedhasar pamentase, drama panggung, drama radio, drama televisi, drama film, drama mayang, drama boneka. Adhedhasar ana arané naskah drama, yaiku drama tradisional, drama modern. Ancas atau tujuan drama. 1. Minangka tontonan kang nglipur ati. 2. Nambah ilmu kawruh. 3. Nyembarake pangalaman estetika. Unsur intrinsik yaiku ana tema, tokoh, alur cerita, latar, tata basa, sudut pandang, amanat. Struktur drama. Prolog yaiku pambuka utawa peristiwa, dialog percakapan antara siji tokoh karo tokoh liyane. Epilog bagian panutup utawa akhir. Cekap semanten saking kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.